Janaka Dresanala. Duh kula putrane ingsun sira Gawa Swanci pisah lan jeneng ing wang menawi mboten sisip ing pamawas punika Kanjeng Rama Pukulun Bathara Brahma ingkang sampun kundur wonten ing kahyangan swarga dahana. Sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Rama Pukulun Bathara Brahma. Iya. Wis ndak tampa gawe bombong ing pikir ora liwat pangestuku tumuli tampanana Dresanala bocah ayu anakku. Sampun kula tampiasta kalih kula pundhing mestaka andayanana jimat paripih. Kanjeng Rama Pukulun sembah pangabekti kula mugi kunjuk. Iya. Janaka bocah bagus, Janaka bocah sigit, bocah Jendara wis tak tampa ora liwat pangestune wong tuwa ditampani. Kula tampi ngasta kalih mugi handayanana kasantosan. Janaka kula wonten dawuh. Aku arep takon marang jeneng kita Arjuna, aja mbok tambahi, aja mbok kurangi. Wonten napa to Rama Pukulun kok semunipun wonten babakan? Wis kowe menenga, iki urusane bapakmu karo urusane bojomu ya kuwi si Janaka. Wonten dawuh menapa Kanjeng Rama Pukulun Bathara Brahma? Aku arep takon marang jeneng kita Janaka apa pancen jeneng kita Janaka tresna lahir batin karo bojomu ya anakku ya kuwi si Dresanala. Duh Rama Pukulun binengkao jojo jinubu aja jantungipun Janaka. Namung tulisanipun Yayi Dresanala ingkang ngukir wonten salebeting ati kula. Bagus. Banjur sambung asmaramu karo anakku Dresanala wis diparingi kanugrahan dening Gusti kang akarya jagat ya kuwi wujuding putra kang den kandhut dening anakku Dresanala. Bayi sajroning kandutan sampun Sabta Candra utawi 7 wulan kalenggahan sakmangke. Saiki aku arep takon maneh marang jeneng kita Janaka. Kowe mapan ana kayangan swarga dahana kene, aku mbok anggep papamu Janaka. Paduka sampun kula anggep kadidene Sudarma kula piyambak. Kewajibane anak marang wong tuwa, kewajibane putra marang Sudarma utawa bapak. Aku wis mbok anggep dadi bapakmu dhewe, aku wis mbok anggep dadi wong tuamu dhewe. Wajibane anak marang wong tuwa apa? Bangun miturut napa ingkang dados perintahipun Sudarma. Yen aku kandha ngalor, Janaka nggih badhe ngalir. Yen Bathara Brahma kandha ngidul, Arjuna nggih badhe ngidul. Bagus. Kowe satriya Arjuna, kowe satriya. Tembunge satriya Pandhawa Kresna ingkang tumetes ana dlancang seta, sayekti ora kena den busak. Yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Yen nganti kowe blenjani janji, tetel jiwa kasatriyan kula. Bagus. Janaka, dina iki aku mung dadi dutane Pukulun Sanghyang Bathara Guru. Bathara Brahma mung kinarya utusan. Ana perintah saka Panguwasa Tunggal Kayangan Suralaya, dina iki uga Janaka kudu ngalih saka Kayangan Swarga Dahana lan wiwit dina iki uga Janaka lan Dresanala pegat anggone bebrayan. Oh Pangeran. Hei, lo Dresanala. Pangeran. Oh. Ora sah mbok tangisi lungane Janaka.
Mula wit biyen mula janjane bapakmu ora setuju yen to kowe dedaupan karo Janaka. Janaka kuwi wong lanang sing irunge lorek. Napa paduka mboten mangertosi napa paduka mboten sumurup menawi kula sampun ngandhut wujudipun jejabang bayi Rama Pukulun. Aja kuwatir. Saklungane Janaka ana wong lanang liya sing bakal nampa kowe apa anane. Nadyan kowe randha nanging ana sing gelem nampa apa anane. Ora kalah gagah, ora kalah bagus timbang Janaka. Dasare ya sugih bondo donya. Ya kuwi putrane Bathara Guru lan Betari Durga jenenge Si Dewa Srani. Ya Si Dewa Srani kang bakal ganteni Janaka lan bakal ngayomi sliramu. Nduk, Dresanala. Dewa Srani rapinen dhewe. Oh. Tuh, Dresanala. Dresanala bocah ayu. Tresna kuwi jalaran saka kulina ya, Nduk. Kowe pancen bener kawitan ora seneng ora tresna karo anakku Dewa Srani ora apa-apa. Nanging ana tetembungan tresna kuwi jalaran saka kulina angger kowe, angger si Dresanala kulina jagongan, kulina omong-omongan, kulina kelonan karo si Dewa Srani tak kira ya suwe-suwe bakal tresna. Ngono. Paham apa ora? Kula sampun tresna lahir terus ing batin kalian Pangeran Arjuna. Anakku ora kalah sugih, anakku ora kalah bagus, anakku ora kalah cakrak karo si Janaka. Dasare ya dadi ratu ana ing negara Tunggul Malaya. Piye kowe gelem apa ora Cahayu? Nyuwun pangapunten. Sampun dados patemboya kula. Sampun dados patemboya kula mboten badhe ngladosi tiyang jaler sanes. Saklintunipun Pangeran Janaka kepara badhe kula entengaken pejah kawula. Menawi kula ngladosi tiyang saklintunipun Pangeran Janaka batobat. Yen kowe nolak katresnane Dewa Srani anakku tegese kowe ngremehke karo Betari Durga. Iya. Ayo, kowe gelem rabi karo anakku apa ora? Mboten badhe kula kersa. Gelem apa ora? Mboten badhe kula kersa. Keparat kowe. Ngremehke Betari Durga. Nalika samono Den Pala gantang risang Dewi Dresanala kalian Betari Durga ngagem rante sing sak depa gedene. Mbarengi bayi kang den kandhut kalian Dewi Dresanala ingkang wis umur Sapta Candra tegese 7 wulan. Njrit sang Dewi Dresanala bengok swara. Panjrite risang Dyah Ayu Dewi Dresanala marengi miyak langse Gumbala Giri. Miyak langse Gumbala Giri. Miyak tegese mbukak, langse tegese slambu.
Gumbala tegese brengos, giri tegese gunung. Bayi 7 wulan metu lewat gunung sing enek brengose. Barengi para dewa kang anamuraken sesekaran Hang Gantarum lair cenger woh katresnan antara Dresana lan Janaka. Jiwa mancing Dewa Srani, Dresana gambaran lunga Dewa Srani. Yo. Iki bayi anak Janaka karo si Dresana lho. Mencorong cahayane kaya bapakne. Ya kowe njaluk mik kowe mesti. Anake metu lanang. Jabang bayi. Yen kowe ora mati bisa mbebayani gedhemu besok. Kowe dina iki bakal tak pateni. Kowe bakal tak perjaya. Anak Janaka lan si Dresana bakal tak cemplungke kawah Candra di muka, mbah dadi apa kowe jabang bayi. Tuku sing dupa kumelun kening kentiasang pekik kawengku sagung dadahan Betari Durga wis ana sak ngarepe kawah Candra di muka. Bayi iki anake Janaka kelawan si Dresana bakal tak lebur ana kene. Yen ora tak pateni dewasane bakal mbebayani tumrap Dewa Srani ya. Jabang bayi kang isih abang kang isih durung kalepetan ning dedosan. Kelakon mati dina iki kowe ngger.
Mbegegek ugek-ugek sadulita hemel-hemel. Pranyata Gusti Maha adil marang umate. Jabang kang isih abang sing durung kalepetan dedosan wis dicemplungke geni murup. Tujune kok ana Semar. Nalikane Semar ngangklang jagat nampani bayi iki. Apa ya bayi iki sing bakale dadi pratandha katentremaning jagat? Apa pancen iki timbule wiji kang sejati? Ya, Semar bakal ndedonga marang Gusti Kang Mahanasa supaya geni candra dimuka ora mateni kowe ning malah dadi sumbere kekuatanmu. Eleng-eleng Semar Badranaya titise Sang Ismaya manteng anggenya nyuwun marang purbaning Gusti Kang Maha Kuwaos. Geni kaprawiran, geni kasantosan miwah genine kawaskitan ngumpul dadi siji kaya didadar risang jabang bayi. Dadya Jaka Kumalakala glewo kaya golek kencana. Prataruna Hangutiya sanes kala mangga sanjune dumadi persedi engkang ro kang akeh gunane bisane sambat jabat benara karep pisang-pisang sesasine karya ana ngendi? Kok ana geni sing ngupeng karo aku? Sampeyan nek nyeluk kula simbah utawi kakek. Lho, kowe apa mbahku? Mboten ning wajibe kudu ngono. Sampeyan nyeluk kula mbah utawi kakek. Njot jenengmu sapa, Kek? Nami kula Semar. Lah yen jenengku? Sampeyan iki durung duwe jeneng. Aku durung duwe jeneng. Iya, sampeyan durung duwe jeneng. Loh, lah yen kaya mengkono, aku jeneng ana to, Kek? Nggih. Kula jenengi Semar sing jenengi sampeyan. Gandeng sampeyan saged gedhe. Gandeng sampeyan saged gedhe awit didadar saking wisane geni. Jagat nyekseni kiblat papat lima pancer kula paringi tetenger wisang geni.
Wisanggeni. Nggih. Lah kok aku mapan ana kene? Bocah kok cerdase kaya ngene. Mriki niki jenenge Kawah Candra-Dimuka. Kawah Candra-Dimuka. Papan paukuman kagem tiyang-tiyang ingkang nandhang luput. Ngono, Mbah? Nggih. Mosok ta? Kaete ana menungsa bocah-bocah lanang, nggih. Blangkonan, nggih. Tangane dijiret, sikile dibondo, njur dhuwure diudani, diantemi karo watu sing sak kepel-kepel. Nika nandhang kaluputan, nika nandhang dosa. Lho, kae sapa? Nika yoga sing tekane telat nggih ngaten nika. Niku dihukum kados ngaten. Ngono, Mbah? Nggih. Lanjut kae kok ana bocah-bocah wedok nganggo sanggul. Dipecuti saka ngguri. Nika sinden sing cok nglarani wong lanang nggih ngaten nika. Nasibe ngaten nika. Ngono, Mbah? Nggih. Lah kok ning dhuwur kae ana bocah blangkonan lungguh jigang. Nglungguhi kursi ditepasi karo widodari. Nika dalang cadangane swarga ngaten. Ngono kek. Nggih. Saiki aku arep takon, yen aku tumitah ning jagat raya mesti duweni bapak lan ibu sing ngukir jiwa ragaku. Lah bapakku sapa, ibuku sapa kek? Inggih. Sampeyan takon bapak ibu sampeyan. Iya. Sampeyan takon karo para dewa-dewa nika. Dewa-dewa sing do gawe sepatu nika. Sapa bapak sampeyan, sapa ibu sampeyan? Lah yen ora ngerti, jotosi. Lho, kok dijotosi? Nggih no. Dewa niku kudune weruh ing reh samu kawisipun. Nek nganti dewa ora ngerti sapa bapakku ibuku, jotosi wae. Siap. Mutar kowe dewa. Busanamu nitik nganggo sepatu. Kowe dewa, aku dewa. Dewa sapa? Dewa Indra. Kowe sapa? Wisanggeni. Wisanggeni ya. Aku arep takon karo kowe, Indra. Takon babakan apa? Sapa bapakku lan sapa ibuku? Weh, iki bocah iki tek piye to? Urung nate tetepungan, urung nate kenalan, ketemu wae nembe pisan iki, munggah kayangan malang kadak ninggal tata krama. Lah kok ngerti-ngerti takon sapa wong tuane. Ayo ngerti ora? Aku ora ngerti, bapakku ora ngerti, ibuku ora ngerti. Jotosi. Nganggo jasa bang, nganggo sepatu kowe dewa, aku dewa. Dewa sapa? Dewa Brahma. Kowe sapa? Bambang Wisanggeni. Ninggal tata krama Subasita, ninggal Yudanegara. Karo dewa ora basa. Munggah kayangan dampyak-dampyak arep ngopo? Aku arep takon. Jarene dewa kuwi waskita, dewa kuwi kesdek sing dadi paningalih. Sapa bapakku? Aku ora ngerti. Sapa ibuku? Aku ora ngerti. Jotosi. Ayo. Ayo liyane.
Iki dolanan apa ya? Ayo. Buyar, buyar. Jane nek busanane kaya dewa ning rupane kaya ciduk dawet. Wah, aku dewa, Wafu. Wafu dewa. Kowe ya dewa, dewa. Lambe kaya ngono nek ngerokok ya keluke metu love. Rokoke kelomo. Oh, nafaku ngono. Apa? Bapakku sapa, ibuku sapa? Kok Bapakku sapa, ibuku sapa? Kok nggur ngono? Kowe dewa? Dewa kok sandangane ngene yo sepatune nganggo sepatu proyek. Ngerti bapakku? Ibuku? Mau kowe arep ngajar ora mentolo. Seketop. Ayo arep ning ndi kowe, ha? Kowe dewa, dewa. Tugasmu apa? Njabut nyawane menungso. Jenengmu Yama. Rupane mrenges ini kok njabut nyawane, kejabut nyawane dhewe engko. Yama Dipati. Ngerti bapakku, ngerti ibuku ora? Kowe nek takon karo aku kowe kleru. Kok kleru? Iya. Mergo aku ning kayangan tugase nggur njabut nyawane menungso. Nek kowe arep takon bapakmu sapa, ibumu sapa, takono karo Pangwasa Tunggal Kayangan Suralaya, ratune para dewa. Ratune para dewa jenenge Bathara Garu. Guru. Andekno yo ngerti ngono kok. Bathara Guru ki sing endi? Sing tangane papat. Ha yen wis cetha karo ratune dewa, tekoni no bapake sapa, ibune sapa. Nek kowe ngerti, ya to. Bathara Guru mbok takoni ngono kok ora ngerti Jatasana. Lho. Lah kuwi bosmu dhewe. Oh, bos ra kenek nggih conto kok. Jotosi wae ngopo. Paekon karo kowe Pangwasa Tunggal ratu ning para dewa, kowe ngerti sembarang kalir ngono. Yen ora ngerti jotosi wae. Wes digawe rame pisan sumbutne biayane. Wes kayangan arep dadi apa ora Yama Dipati ra melu-melu. Hong ilahing sekaring bono langgeng durga kula wonten dawuh pukulun kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan maknanipun kados pundi kae ana bocah wingi sore sing durung ilang pupuk lempuyange malang kadak ngamuk punggung Suratamtaha kayangan digo jag-jagan dewa-dewa padha ora kajen
Kae kira-kira apa ora narimakake perkara pegate katresnane Janaka kelawan Dresanala. Lah lajeng kersa paduka kados pundi? Kowe iso gelar ya kudu iso gulung. Kowe iso miwiti ya kudu bisa ngrampungi perkara iki. Wadya balamun dandang mangure kerahna. Keroyokan bocah kae dewa-dewa ora ana sing ngatasi. Cekane telu tenan. Dewa kelakuane. Bocah isih cilik. Urung duwe dosa, urung duwe luput. Lah kok ngerahne pasukane Durga saka Dandang Mangure ya. Kowe njaluk bantuan ning Wadyabalane Durga, Semar yo bakal goleki bantuan kanggo bosku Wisanggeni. Mantan Gimbong Senopati Swela Giri mbiyen lho nggih. Kiai Semar Amiji dateng kula pun Anoman matek aji panglemunan. Ya. Aku butuh bantuanmu Man Anoman. Menapa ingkang kedah kula bantu? Sampun dados niat lan tekad Anoman. Mbok menawi gesang kula sak wutuhipun badhe kula sramakaken kagem njejekaken bebener lan kautaman. Bagus. Kae bocah cilik kae anake Raden Janaka karo Dewi Dresanala. Bocah kae ora dosa, bocah kae ora luput arep dikeroyok pasukane Bathari Durga. Lajeng ingkang kedah kula tindakaken Kyai. Krembyahno tanganmu, jangkahno sikilmu, rampungno Wadyabala Dandang Mangure. Nyuwun pamit Kyai. Hatuman palumpat sampun apeng-apeng sari. Muat mangandhap katingal wanodya yukwa aking rusak por lan desmo.
handedel kayuh kono arisang Ramandaya Patyana yaksa gung cangkama namane wil katak sini jejagi jroning wareh mbadha kulam tanpa tuwa mina-mina drojaladri mila gugu saben ari Mas miber panonku pating kalebyur durung suwe anggon kulumaku saka kayangan kepapak ana wanara kusika seta wanara tegese kethek kusika tegese werna seta tegese putih kalamun bisa tata jalma manungsa sapa kang dadaranmu Pendhita Kendali Sada ya saka Kundalini Anoman kang dadaranku Anoman Senggana Rama Ndayawati bali takon ana barisan segelar sepapan cat katon cat ora sapa sing dadi cecunduk ing laku Bagai Rantu Gustiku Dewa Srani aranku Temenggung Salokat Katut Barat pancen bener nyimpang ngiwa utonengen sumedya laku marep nyang ngendi goleki bocah sing jenenge Bambang Wisanggeni alak kerencung tangane bondo sikile pocok gulune ora sah melu celeng boloten kebo latengen sumingkira yen isih kepengin dawa umurmu etan-etanan pernah apa Bambang Wisanggeni dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan wani karaku entek wedine kariwanine bagus Gedemu cilik burmu ndek kopat kapitu buntute ulo tapen kejero manuk berancangan tengkang kandeling kulitmu jemenggleng suduanmu yen pancen kuwi pendhita sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji copo mantramu wateken aji copo mantra tumpang setepi atap nomor sati kau cotak dosa Etan-etanan weh.
4 ya ya wes lo hey oh hey oh hey lo ya Bapak hey ha hey ha hey ha hey ha hey ha Awas! Mati ya. Hi! Os! Het! Ho ho het! Ba! Wat! Ah! Ah! Oh! Oh! Ah! Wah! Os! Rananggana sontan endo den palangi tetan gigre aku satriya digdaya barang mati taku satyaku jroning ati yen mati bali wang aku awit sun labuh bangsa hanjrah arum asma
sun prawira iki sing dadi sumber gara-gara kang mapan ana kayangan. Apa ya iki ya ratune dewa ya? 1 2 3 4 ya bener iki. Tangane 4. Wong edan tangan kok diitung. Itung wae nggo titenan kok. Kowe ratune dewa, jenengmu Wisanggeni. Munggah kayangan gawe geger takon bapakku sapa, ibuku sapa? Yen ora ngerti tak awut-awut Suralaya. Bosen urip serep sing dadi nyawamu. Tibani bledheke Bathara Guru mati gosong kowe. Mati ngadeg kowe. Wisanggeni, aku
dek urip. Ayo. Wedan-edanan. Bocah iki sajake lagi winong wong ing dewa. Tibani bledheke Pedhara Guru Radginawe rasa. Ora ana sing bisa nulungi kahanan Kang Sarta swasanane kayangan. Kejaba mung Kyai Semar titise Baturesma ya Kakang. Kakang Semar aku tulung ana. Yen ora ana kumrembyaing tanganmu kayangan bakal bedah Kakang Semar. Janur Gunung Kadingaren kowe metuki masmu, Kowe gelem metuki masmu nek enek butuhe tok. Arep jaluk bantuan apa kakrokane kowe? Aku njaluk tulung, ora usah nangis. Modelmu tangane papat brengose kandel. Aku njaluk tulung. Suralaya kahanane geger ana bocah ngamuk punggung Suratamta aku tulung ana. Ndak kira sing iso nulungi kahanane kayangan mung Kakang Semar Badranaya. Kowe aja gampang njaluk tulung yen ora ngerti dodok seleng perkara. Iki kabeh sing ngawiti kowe, Ora ana keluk tanpa geni. Piye kowe? Ora ana keluk tanpa geni. Kowe misane katosane bendaraku Janaka Kang Sarta Dresanala sing wis bobot. Sing wis bobot, kae anake Janaka karo Dresanala sing wis lair. Ayo. Yen kowe ora ndodho ing reh kaluputanmu, ora bakal tak iwangi. Yen kowe tetep merengkel, tetep ngeyel kerabekne anakmu, tak kira kayangan bakal bedah, Guru. Aku njaluk ngapura, Kakang. Piye? Aja nggur njaluk ngapura, ning piye tindakan nyatamu? Ya piye? Tak wurungke. Apane sing mbok wurungke? Dedahupane anakku Dewasrani karo si Dresanala bakal tak rujuk bali Janaka Kang Sarta Dresanala. Tenan? Iya. Malah aku janji, Kakang. Janji piye, Guru? Kanggo nebus dosa Kang Sarta kaluputanku. Sesuk yen wis wisanggeni dewasa wayahe Jinatu Krama, wayahe Rabi wisanggeni wayahe Rabi. Bathara Guru kang bakal tanggung jawab samukawise. Kowe tenan? Iya, Kakang. Manut wangsit sing tak tampa besok wisanggeni rabine barengi tukule kembang kayangan sing jenenge kembang Purbaningrat. Dewa ora ana sing kuwagang ngadepi kridane wisanggeni kek. Ratune dewa wis tak ajar. Saiki tuduhna wong tuaku sapa? Wong tuwa sampeyan manggone ra teng kayangan mriki. Lho, lah banjur wonten Madyapada. Mangtutne lakune Semar kula duduhi sinten bapak sampeyan.
Mulat mara Sang Harjuna es menira kamanungsan es menira kamanungsan ngruting kaing mungsuh Kakang Semar kang mrepeki ungyaning Arjuna inggih Gus patenana aku Kyai aku ora bisa urip tanpa Dresanala Dresanala wis tak anggap kaya-kaya separone jiwane Arjuna. Rina wengiku tansah kabebidung wewayangane bojoku Dresanala.